Kami ini para pemuda, pemuda Indonesia, belajar berkarya untuk menghibur Anda semua. Semoga bisa bahagia. Jangan lupa kasih jempolnya, lebih-lebih nyalakan loncengnya. Kalau masuk sikat juga, subscribe-nya jangan lupa, biar kami semua berkarya. Entri iki super nih. Wajah entek lagi masih luang kan di YouTube. Lah kuwi iki ku yo kok kono, yo kebreset. Yo tiba kejegur. Ini aku ya katanya warung jane. Nah ngono, liwat jembatan iku kaya tak liwati, kaya ora. Suwe akhirnya tak liwati. Akhirnya aku ya kejegur kono. Padha nek ngono mbek aku. Lah iya. Ya, krek aku dhewe ya gruwegeten wis tak hati-hati gak urungane Lundeng. Kampungnya ancuk hati. Aku wis tak hati-hati. Lah ngono iso glundeng cuk. Kan ada 1 juta. Kami memang kita bisa Kon gelem ora telo ora? Hah? Kon gelem telo apa ora? Mos entak kok. Wong kok nek mateng le. Mongko to. Duh. Sepi men. Nang ndi arek-arek kok karene rene? Ambo. Paling sak gak apa to apa. Ah, janjian kok ora cus blas. Pak ngomong. Oh. Ini lho. Anas. Panas. Hah. Iya. Oh. Hah. Telo kok anas men. Kudu ge pangan nanas. Iki perkara arek-arek karene rene gabut. Dilongkas tambah lem rene to enteni iki. Dilo. Swen. Ya dilo kok. Gabut, guys. Jak jagongan tambah mangan. Iya lho, yo menenak. Oh. Balik aku wis tak balik sik. Iya. Heeh. Ya ini nah balik. Iya, Cok. Iya. Ya. Jak jagongan tambah mangan. Mangan ra tawa-tawa sisan. Nang ngene memeng. Nah kae cae dawa klintingane. Gek tas girasani wis teko. Kae lo Meng, bali Meng. Wo, bocah edan. Janji jam 11 tekone jam 10. Rene lho, mantel lho. Entan-entanane suwi men. Nanti kon mau. Apa? Nang kono jagongan malah ditinggal mangan kok. Ora tawa-tawa sisan. Mangkane to, Go. Enak anu kene wae. Mangan telo. Karo gitar-gitaran nak enak. Mangan-mangan telo. Nyak dah. Banyak. Anas. Uang nek dedel ya ngono iku. Uang nek dedel ya ngono iku. Disebuli dhisik, Meng. Kon gelem ora? Nak telone. Lebih mau tak gitaran ae aku. Karepmu? Bahaya. Ya. Ya wis, nyanyi apa kono lho? Ngibur-ngibur hatiku. Aku tak mangan telo. Ada. Anas. Ntar setelahnya gak kowe rak ngene. Ngene sira. Lah ngene wis penak wis. Penak.
Wis nyanyi kok jrang tok. Wes iki lho, mari tak setel. Tes. Malam Jumat delok wayang saya bengi rondo rabun nasibe wong ora duwe iyang bengi dolanan sabun bengi dolanan sabun. Lho. Apa iku sabun-sabun iku? Ketara ya, aduh, bahaya iki. Piye? Sabun-sabun iku mang piye karepmu? Ini lho, Pak. Maksudnya ku kayak ndang adus wis bengi wong ora duwe yang sabunan sing resik kayak ndang gelek yang ngono lho. Oh, lak ngono ta maksude. Tak kira kok aku tadi yang itu tuh. Sabun. Hai. Nang pasar tuku bakule jeneng iya 5 tahun pacaran karo aku tapi rapine karo wong liya rapine karo wong liya. Ya iya no, ya sakit no, lara ku. Ya iya no. Suwe ora jamu kadang suka suwe ora nyawang rupamu nyawang pisan marai mumet nyawang pisan marai mumet. Ya padha ngombe ciu, adi elek langsung ngelu. Padha kuwi no. Padha. Grang. Ono mengetok gedang ra drewangi. Grang mergawe kono. Mribe iki kok batok cocok pisan iki.